goncengannya samudra gelap om ler kencang listri sang mawa gandrung wah edan ya ana dongeng entek-entek situmungkul matan nono tumunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak walah ya bener kan dadi kandamu lali sumber ketiwasan wala pitah toblas wala durung sawetara suwe lakuku nggon-nggon ngetutke marang laku ning Paman Patih Harya Sangguni mrepeki pendhoa anggone mbangun Kalisrayu mbendung Kalisrayu kanggo wong tani ana sajroning negara Ngamarta kepapak barisan segelar sepapan tombah nyerangap kok nganti Jatingarang mripate mencorong kaya nganti singa barong Gus aja mati tanpa aran ora pangling Setyaki bener kang dadi kandamu ora pangling tukang redu ana ing alam donya rombongane para Kurawa kang tumindak ala ora pangling Kartomarma iya aku Kartomarma ayo barisamu sing bendung Kalisrayu margake bubarno awit apa yen to Kalisrayu dibendung karo para Pandhawa rawurung nyempyok kawibawane para Kurawa luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir sumingkat ayo minggir ora besok ora bakal saiki apa dene parat wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan prai tatang grajiau omonganmu sithik ning ngabangke kuping ayo Setyaki yen kowe ora keduga mundur aja takon dosa lakon tebyak diadam ora muntah getih campur sego iki sire derajat apa cangkeme wah oh hey alon-alon deh Han awas ketan loh wah Ragam kok dia cetak ke dosa pro kasmu